nalika biyen ana Ratu Ayu aran Rara Jonggrang, putri saka Prabu Baka. Prabu Baka tewas nalika perang lawan Bandung Bandawasa, kesatria saka Pengging. Sakwise iku, Bandung Bandawasa kagum marang kaendahane Rara Jonggrang lan ngajak dheweke dadi garwane. Rara Jonggrang ora gelem lan maringi syarat supaya Bandung Bandawasa gawe 1000 candhi sajrone siji bengi. Kanthi bantuan jin, candhi meh rampung 1000. Rara Jonggrang banjur ngapusi kanthi gawe swasana kaya wis esuk. Jin-jin banjur padha lunga ninggalake bangunan sing durung rampung. Nalika ngerti yen diapusi, Bandung Bandawasa nesu lan ngutuk Rara Jonggrang dadi Arjawatu. Arca iku dadi candhi sing pungkasan lan saiki dikenal minangka Candhi Prambanan. Biyen ana sawijining raja gedhe aran Prabu Baka. Dheweke kuat nanging gumedhe. Prajurit mlebu kanthi gagah-gagah lan banjur ngendika. Perang kerajaan Prabu Baka nglawan Bandung Bandawasa. Ora suwe Prabu Baka kalah lan gugur. Prabu Baka gugur, nanging Bandung Bandawasa kasengsem karo ayune Rara Jonggrang. Rara Jonggrang, ayo ganti garwamu. Kowe wis mateni bapakku, kepengen aku gelem dadi bojomu. Yen kowe nolak, rakyatmu bakal ngendang sengsara. Yen pancen kowe kepengin ana syarat siji, gawekno aku 1000 candhi sakjroning sawangi satu dia pacar. Aku gampang aku sekti kok ya. Hei, para jin. Bangunan saya tadi udah saiki tak dunia pacar. Ora suwe, atusan candhi wis ngadeg, meh rampung 1000. Rara Jonggrang karo para emban gawe rame. Nutuk lesung, kurupe geni, nganti ana swara petik kokok. Ora ngerti kuwi. Tunggu kali kuwi. Kaya disungu lan nyapa wis entuk. Rara Jonggrang, kowe ngapus aku. Wong karep digikat di mana? Kuwi salahmu dhewe. Kowe ora iso nepake janjimu. Yen mengkono, kowe sing bakal dadi candhi kaping 1000. Rara Jonggrang kaget lan banjur alon-alon dadi Arjawatu. Wit semono Rara Jonggrang malih dadi arca ing Candhi Prambanan. Ceritane dadi legenda nganti saiki. Cerita Rara Jonggrang ngajari supaya aja ngapusi lan kudu tanggung jawab karo janji. Wong sing pinter kudu nganggo kapinterane kanggo kebecikan, dudu kanggo ngapusi. Sifat egois lan ora jujur bisa nimbulake cilaka kanggo awak dhewe lan wong liya.